bebar pisan aku ra nyolong teko lu. Hay aku. Aku dididik bae iki saiki wis ra nyolong tapi nek mendem mendem ngono. Gento nyolong kan mendem. Ora entuk nyolong ra, Bom. Aku ra dikokon bae nyolong aku sak karepku dhewe. Kita nyolong jarum super nyolong karamu dhewe. Dhisik, tapi saiki aku dipimpin wis ra nyolong. Aku mergawe mikul kayu gedene 5 sakmono iki lho, Pak. 10, 15, 14. Kuwi ya kuat. Dhewe aku yo gelem. Aku di sesuk iki aku mergawe, Pak. Enggak percaya delok nang ndi tekanan ndi pri bendul enggak percaya. Yo. Nek gak percaya, Pak. Riza, aku wedi gembe ku kowe pareza. Angger ketok karo aku jang dinancingmu tak. Aku wedi. Lu dasmu kowe tenan. Aku macam-macam tak ulu tenan. Aku pokoke ora aku ra maling, nek mendem yo mentem. Pening ora maling, aku jare mbah nek maling ora ento mbah. Eh ora ngono. Aku mau nek mbah bae aku dikokon bae ora nyolong kok. Ini rokokan sih. Dikokon mergo mboten rokok, bahan. Rokok sih. Lha wek ku timbangane nyolong rokok iki rokok sih. Rokok. Yo rokok sih. Kula mboten nyolong rokok, kula sedok mergawe entuk duit. Kula mboten aku kalih bae njup mong nek ora entuk nyolong entuk mergawe diwarai bak ambek mergawe. Kowe nek sik kumat-kumatan nyolong ning piji. Wo tak ketok tanganmu tenan kowe. Mboten Pak, aku lho sak jagad jawabane bae sani iki mboten nyolong kula anggere dikokon begane sawa macul yo macul sampe sikil kune iki kepacul. Menawa nemu kepacul. Kepacul to kale mendem. Lha masuk karo mendem salahmu dhewe kok. Lha piye wis kadung mendem lho. Ora jarang ngecek sapa. Jarang ngecek ra. Tukok narak ya. Ben mendang. Mbah, aku kok kaya ora nyono karo mbah. Aku dikon mereka embe mbah kampret kok. Lah nek motor bobong. Aku lamutan nyebong. Lara busi nganu kabel bus ini ku coba nang mendedet. Mendedet langsung niku anu golbek sini ku. Nonton langsung kobong ku. Eh, tante koni.